Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Aku salam. Nanti anakku kaget pasti. Jabrul. Ya iki bos, pada pagi hari ini bos iki di Mojokerto iki ceritane aku apa ya? Ngomong anak bos kedek bunyi teko jeduk jelalah pokoknya jam 09.00. Ya wes bojoku pas ngubungi ya wes langsung ditinggal bojoku kerja. Nah iki ngopani anak loro langsung bos. Ini stoke iki kene kono. Sepile bos. Iki iki mau wes dek nyeloni turu tangi jenenge bayek ngono kuwi. Kene dot. Ini stoke angkel wes alas kesel dolan. Dolan kesel dolan akhir ya wes. Ngelon iki sing stok angler saiki stok ucul neh. Ki mau sadus bos meneng-meneng tak dusi tak kambeni ngising yo. Jebret kabeh telake kan didi. Iki sing gede. Nah. Hei bos dong. Hai bos. Iki sing gede silanan iki bos. Teko kene bos. Iki sing cilik turu, mbok ireng teko soalé. Ngene iki. Jadi pada pagi hari ini yo kegiatannya cukup karo anak bos ngomong. Wes mbuh ki engko pokokan kontane masuk opo gak dadi aku konten ngene. Penting aku ngonten ya. Dene jeneng mbah Jojan guys to. Digoreng. Lah apa to Jojan kok digoreng? Coba sih susu mau jadi duit bu gue apa jajan dari goreng apa nih sih goreng lagi anak sing anak agak bahaya pernah gini gini anak sing viral agak bahaya ya cah ya bahaya pernah ya cah ya bahaya lagi anak sing viral agak bahaya ta. Oke bos pokokan pada pagi hari ini ceritanya gendong anak ngomong sepi bos turu angkel kesan tak kayak ngedot waduh seberatnya sesro well ngantuk soalnya ini turu tangi turu bloket terus ngono kuwi tangi beratus ini kak disiae telak tak dulu kan pasti kau ubah ini apa serah betahan cah kita sian bos soalnya udah telak anu akeh gak gelem. Nah kere pak dulu tiba ngising bos ya wes didusi di sana ya dan didusi kaya ginjal nangis ngantuk jaluk duat terus turun lagi gendul lagi ya. Oke bos ngone bos pokokan vlogku ke dino ini mbuh vlog apa piye ngomong enak pokokan bos wes dulu enai. Oke ya bos ini nenggone ngarep omah bos aman anak-anak mungil anak-anak sing gak bahaya iki lho iki. Caca iki anake sapa? Gak bahaya ta? Gak bahaya ya anake Ijang Monte Carlo. Yo, iya Cak. Iya Cak. Heeh. Ya anake sing muni gak bahaya iki lho bos, sing kloget joget. Lah papamu nang ndi Cak? Omah. Nyuci apa? Baju apa mobil? Mobil lho gak bayar masa endi to ora enak kok dise ndang gak bayar sik tang kan muni gak bayar tang ayo cah banter-banteran cah aja engko jatuh engko tak sepile sik jajal iki ora enak. Oke bos, jadi lo burung yang tak panas nih gitu, tak didi ben sering ben kena seringnya ben kena seringnya bos ya cah turu angkler gak sih karo ngenteni bujuk gue kerja lah sepilih bos, bujuk gak sama mulai mama naya ngelak mulai bujuk gak sih
Oke, ngene, aku nunggu bojoku sik ya, Bos. Vlognya pokokan aku gak ngerti vlog piye. Butuhe nge-vlog. Iki langsung tak concong, Bos. Mama anu lagi mulai kerja. Langsung tak concong, Bos. Lho. Paket mulai aku jadi turu karo anak gue terus begini tiga ngetisi jadi tiga yang stoknya yang kono yang ini baru pulang iya bos kurang adus mawur kira mau porong adus sih iya resmane pinter Jos semalam nunggu iki dirame pisan anake oh anak kandung anak kandung gak sepi bos gak sepi bos bayi lo ini dia bayi lo melerok melerok kok jaranan ya syuting syutingnya Mas mobil iki. Dadi lah rezeki dadak Mas mau. Tas bar ngedus iki ndek kafe. Sapa ternyata? Aku ya gak mungkin nek. Sapa sapa? Alhamdulillah kok peteng. Barokallah, semoga rezekinya tambah lancar. Bapakmu mana dek? Oh ternyata Pak Guru lagi bantu nyuci pakaian guys. Mepe gimana aku senggiling nang mesin. Pak Guru nih karen nyuci. Peteng ya Pak? Piye Pak? Aduh Pak kesel Pak. Di Pak Guru iki. Ya guys, pagi ini aku jadi kameramen deh, tapi aku yo kok pegel gitu kok naik pegel ya, mulai cukup bengi ya guys. Oke, kita sepil apa pak ini pak? Oke bos mepe dan jaluk di syuting barang ya, alhamdulillah lumayan, dia wangi pekerjaan rumah tangga. Kok pet mangin? Oh, aku dikongon. Aduh. Namanya juga rumah tangga. Ya wis ngene iki kudu dilakoni wong loro. Seneng gak seneng, enak gak enak. Nakal tau ngene iki biyen, Jos. Dadi saiki iki nakal iki gak sanggo terus-terusan. Wis paling gak sanggo ngalami nakal biye jadi saiki iki wis gak usah main nakal, biar aku juga nakal ora isine nakal. Ya ora. Ceplesi nakal. Kayak kok. Jadi iki mau nakal itu wis jaman biye, wis enek masane dhewe saiki dia anak bojo, kok pengen nakal ya anakmu arep main opo. Nah, iki penting iki oleh rezeki, oleh duit, iya ambar anak iso tuku susu bareng bos. Bojone ya seneng, Bos. Kudu nyenengno bojo nomor 1. Nomor 1, Bos. Pak e kene sing nyenenge berarti. Yo, yo. Pak e sing nyenenge sapa? Bendina disenengno mbokne yo. Mbok e nyenengno. Ben
Menolong bos, ceritane bos. Jadi ini pak, gak dijauhi deh pak. Jauhi dia juga, sementara bos. Duh, poso bos. Menjak bapak ini, kayak gini ki. Direwangi suk, kurang kenal isu, kurang kenal lawan, kurang kenal bunyi, kurang kenal subuh. Los. Lawa bek nih. Kaya bahatane pekerja yo tapi ya pekerja keras bos lah dilewang ngono yo ora mangan tenan to saiki wis biyo. Ya kan. Tak kamera kok kono. Ya aku ya tak rewangi, aku bekerja keras. Podo. Bujuku kejer bos. Malah jake bujuku bos. Ya gak oleh ngono podo ae bos. Sama saja. Jangan melihat semuanya itu dari gaji. Karena kita orang berumah tangga ya wis saling apa tolong menolong guyub rukun dilakoni ya yang loro ya lek sing biyen wis tau ngrasakno yang saiki ya panganan yang nah, nonton arek-arek pacaran yang wis tau rasakno yang bebek kayak tekan di yang wis sing yang-yangan ke wis tau ngrasakno biyen. Ya wis jenenge kehidupan ngene iki. Kok sing kakek nyang-nyang kok andakan merasakan rasane token entek muni dititit barengan karo LPG entek, galon entek, Pampers anak entek. Wis seru kuwi. Seru pol. Wis lak urip dhewe, Bos. Nek gak jek nunut wong kuwi apa mikir token, ra mikir gas, Bos. Alah, lek jek nenut wong tuwa ya senak pol. Lek kok kene iki sapa-sapa dhewe. Alhamdulillah. Iki pelajaran, pelajaran hidup. Aku tau ngalami dolan, nek jenengan iku mbiyen touring kok. Ya, kita ya touring mbiyen jaman pacaran. Klub CB kan mbiyen jaman mbiyen orang touring, dhuweke 3 entek. Turang touring. Untune garing akhire. Kakek touring akhire untune garing, sak dompet-dompete garing.